Ini kilo. Nah, ah. Iki. Ayam kok. Ono kene ning turat yang kelaran napa? Heeh. Heeh. Ayam ono kene kurang kok dicene ngono. Oh iya. Iki gawe tak ben kon telu. Ono. Ora katut-katut tak ngomong ngono. 5 wae tak. Keterampilan. Keterampilan tradisional. Sejak. Tinggalan nenek moyang. Namanya sarang. Namanya sarang. Sarang iki nggo genduren nek wong jaman biyen. Isine sego sak lawuhe komplit ubo rampe. Berapa menit, Pak? 50. 7 detik.